gegek ugek-ugek mel-mel sak dulita. Dulurku tuwa sing tak tresnani, ya dulurku tuwa sing tak kangeni. Kang Togok, aku njaluk ngapura ewon dening ganggu kamardikanmu, awit Semar kepingin sabet jagong catur mitra kelawan kakangku sing tak tresnani. Walah Didi, adikku Ismaya, adikku Semar sing duweni rasa kapang, sing duweni rasa kangen kepengin sabet jagong kuwi ora ngemungke sampeyan. Lugune atiku kuwi ngrantes, wis tak gagas, wis tak batin kapan kira-kira Togok iso sabet jagong kanthi merdika kelawan dulurku lanang Karang Kadempel. Yo seneng mongko bombong rasane atiku beneh lan adat saben iki ana wigati apa Di Ismaya. Mara aku enggal matur, enggal paring dawuh, dulurmu lanang Togok Tejo Mantri mung bakal ngangklungke jonggo nilingke Karna. Ora usah dadak ewuh pekewuh, kabeh wis nyekseni antare Togok karo Semar kuwi isih dulur. Aku kepernah dulur tuwa, kowe kepernah adikku. Ana perkara dirembug bareng. Iya, matur nuwun yen kaya ngono. Kang Togok Tejo Mantri iki nodrat ing jagat pinurba ing dewa. Aku lan kowe duwe kewajiban beda-beda. Semar momong para ndara-ndaraku Pandhawa, hewadene kowe Kang Togok duwe momongan dhewe. Iya, upama kowe di momong para Pandhawa, momong satru ing tanah Jawa kuwi penak. Tok tuturi sithik wae mesti padha mituhu, mesti padha manut miturut lawan dawuhmu ning aku. Aku kuwi lak ya wong angel. Aku nuturi ndara-ndaraku ning kabeh semune ora melu ora gugu ning kewajibanku kaya ngene iki. Aku wis lega, aku wis lila. Banjur dina iki sing dikersake dening adikku Semar piye? Iya, maju sawetara lho. Samar pamoring suksma sinuksma winahya ing asepi sinimpeng telenging kalbu. Rembukan iki rada wigati Kang Togok. Mula aku ora sowan nyang dalem benda growong. Kowe ya ora tak timbali rawuh ning Karang Kadempel. Pancen sengaja golek papan sing ora dingerteni sapa-sapa. Oh, ngono. Iya. Upama kowe di Semar rawuh ning benda growong ning omahku kono malah ora wurung ora iso merdika. Mergo ning omah kono mesti diganggu mbilung. Ya pancen bener kaya ngene iki. Oh. Piye, piye, piye? Ana apa, ana apa? Hmm? Iya. Jarene Semar kuwi kewajibane momong satra sing ngambek berbudi bawa laksana. Jarene ngono. Ning aku saiki bingung. Lho kok bingung apa? Nek bingung ya gondelan.